Kumandanging solawat hangiringi rawuhnya sang Subhamanggala ingkang murwakani para paraga anggenipun hamakarya Wahyu Cipta Budaya. Kalamun qadimun layu malu sama'uhu tanazaha angkauli wa fi'in wa niyatin hi astafi min kulli dain wa nuruhu tamilun li qalbi dadalin wahai Rabbi latilik podo nelongso sadang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum pria podo disiksa kabeh wong kerja beksa berpanake sana batin lan tonggo sapa wong Jawa kang tato podo tempat kita parang podo kalamun qadimun lan malu sama'un tanaza angkawi wa fi'lin wa niyatin bihi aslafi min kulli dain wa nuruhu dalilun li qalbi idajali wahai roti lotilin podo nelongso sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum pria podo disiksa wong kerja beksa urpanake sana batin lan tonggo sapa wong Jawa kang patung podo sepakitan arang podo kalamun qadimun malu sama'un tanaza angkaulin wa fi'lin wa niyatin bihi astafi min kulli dain wa nuruhu dalilun li qalbi idajati wahai roti lotilin podo nelongso sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum pria podo disiksa wong kerja beksa urpanake sana batin lan tonggo sapa wong Jawa kang atung podo mergo ingat marang pondo kalamun qadimun layu malu sama'un naza anqauli wa fi'lin wa niyatin di astafi min